dilarang. Oh dilarang, tapi lek bandar gak apa ya? Apa lek gak oleh lek. Wah padha ae. Lek titip ra apa. Wis ya. Wis matur nuwun. Das. Kok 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 kok. Senengane tukang son nggih. Karo penitine Mas Bayu. Penitine Mas Bayu lek mirsani mek. Nggih matur nembah nuwun. Ngaturaken sugeng sontan kagem para tamu matur nembah nuwun rawuhipun. Tasih sarengan kalian campur sari Mayangkara. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dalu mangke ing dinten menika nyuwun sewu panjenenganipun Bapak Haji Sutarlan dalah Ibu Hajah Hindun Susantia boten namung gelar campur sari. Ampun kesupen Bapak Ibu nggih, dalu mengke wonten pagelaran Ringgit Purwo Sedalu Natas kanthi dalang Ki MPP Bayu Waji. Menika putra saking Mbah Anom Suroto. Mangke dipun pirsani nggih Bapak Ibu, sumangga melekan sesarengan menika dipun paringi pagelaran Ringgit Purwo Sedalu Natas kagem panjenengan sedaya. Ya. Nanjake sing dinteni. Ya. Jane aku ki main ya ning panggung iki kok koyo ning sawah ya. Kaya mbuyak manuk. Sing dinteni lho sapa? Berarti niken tok. Yo kabeh mulih ya musisi, son mulih. Mboten gojek nggih. Yo sing semangat ya. Kalau Mbak Niken keluar ora pareng tamu yang terbaik kita panggil artis pada siang hari ini. Siapa dia? Ada Ni Adan. Bapak Ibu mohon maaf karena adzan asar ditunggu sebentar. Paduh warga kene piye to? Adzan iki mbok buyak itu. Wis lewat aku sing diamuk. Wis lewat to adane. Aku kok repot to musuh wong kene. Napa? Wah, repot niki. Repot to Mas sampean iki. Hah? Iya. Alhamdulillah oleh paitan aku. Iki susu gak? Susu 98. Alolo sayang RPM Wedding Planner. Oh nggih, kanca-kanca wedding planner. RPM Wedding Planner. Alolo. Oke. Mbak Niken? Iya. Sini dulu dong. Iso nurut iso nambah banyak Terima kasih. Mbak Niken. Iki jenengan tetap di sini. Ini bapak kok mari karo putrane. Terus Sampean jemput dikawal bersama Pak Ali dan juga Pak Sur. lah kenapa kok nyuwun tak jemput? Lho piye to bocah iki? Kok gedhi aku. Ya masa tak gendong Loh, bapake. Maksude iki ngene lho kan bocah sing ayu dhewe. Iki to Mas sing elek dhewe. Lah iya. Sampeyan kok tindak ning gone Bapak Haji Sutarlan. Sampeyan kok ben didampingi Bapak Suwito karo Bapak Ali. Lah nyapa? Atuh angel mentok. Bapak Haji kok sampeyan gandeng mrene. Lah kok barene dhewe nyapa? Atuh. Kowe ngono tak tekek dhewe lho. Angel men tadi. Tak Nah. Oh. Mama bo. Oh. Oh Paham? Paham? Mau. Loh ngerti lah ngene. Iki. Yo. Yo. Monggo kula aturi minggah Bapak Haji Sutarlan dalah Ibu Hajah Hindu. Gimana? Ning arep. Ngendi wae?
paham belas. Kudune awakmu ki berbangga hati, berbangga diri. Lah nyapa? Panjenengane iki lek ora mbok papak iki bocah iki kudune kowe iki rumangsa bangga ngono lho. Iso gandeng beliau bangga. Alhamdulillahirabbil. Masya Allah tabarakallah Bapak. Kasep. Kasep. Masa? Kasep. Dengan yang penting kan ngucapnya. Iya, jajal, jajal. Masya Allah tabarakallah Bapak. Masya Allah subhanallah. Al-Fatihah. Kok iso Al-Fatihah bareng? Jangan Bapak Haji. Oh iya, iya. Iya, jadi harus sopan santun. Sopan hati-hati loh. Adab, etika, harus diperhatikan. Bicarane kudu ditata. Iya, sugeng siang Bapak. Injih. Panjenengan paring asma Bapak Haji sinten? Sinten, Pak? Wareg kentut. Sinten, Pak? Som nyeremumuh. Bapak Suparlan. Wah, kupingnya jampeng. Lah ya Bapak Suparlan lho jenenge Aja iki. ngisi-ngisine. Suparlan lek pademu kae. Jenenge Bapak Iki lho diwaca. S U Su T A Ta R. Diwaca. Sutar. Nah, L A La mateni N diwaca. N. Lho. Angel mentoh, mangkane to. S U Su T A Ta mateni R diwaca. R. Lho. Bapak Sutar. Dipateni para mati lho Mas. Lho. Aduh kok dipateni mati. Sutar. Lan. Lan. Heeh, lek Suparlan ki Pak Demu sing ngene kae lan. Sutar lan Ibu Haji. Ibu Hajah. Lah Sutar lan Ibu Haja. Heeh. Iso Hindu. Hindun. Oh Hindun. Ibu Hindun iki sing Ya lah kok ngono ene ra ketok. sing duwe lagu zaman biyen qasidah. Apa? Hindun Hindun. Hindun. Ngapunten Ibu, Hindun. Kasetku Hindun Hindun. Ngapunten. Nggih, ngapunten nggih Bapak nggih. Bapak Sutar. Walah Bapak Sutari sing niki to. Yo ngalah piyaine teh bagus sekali. Masa Heeh. bagus. Ireng manis. Oh iya. Bapak Sutarlan. Inggih. Radi maju mriki, Pak. Tenang Pak niki pun disuntik rabies wingi punan. Radi nengah mriki. Nyapa to? Ben ora kena penyakit rabies. Mriki monggo mriki Bapak. Radi mriki Kenapa kalian to Mbak Bapak? Manten. Kok ngeten nonton kenapa to? Sakit. Nikine sakit. Sakit. Nikine sakit Bapak. Bapak nikine sakit. Apa nih? Anu astane. Mriki Bapak radi tengah kersane mlebet YouTube mengke mriki. Mriki. Nggih. Bapak Sutarlan kalian Ibu Handun. Tasnya kula betane Hindun. Ya iya, Pak. Nang lho. Handun lek sing ngombe kae. Nah, aku iki genah. Bayue apal. Ibu Haji Hindun, nggih kita doakan mugi-mugi pinaringan sehat, selamat wilujeng. Panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lokane malah kebak. Mugi-mugi bulan depan saged nanggap Mayangkara CS Mixen Salindri sak rombonge Bapak. Bakso wis. Ditanggapne maneh seneng ya. Ora usah ngetokne dana, sing ngetokne dana ben Bapak Sutarlan ya ta. Mangkane didongane rezekine Allahumma amin. Piye? Langsung pucet lho wonge kaya. Masa pucat? Ya ora ngono kuwi, dongane iki padha karo nambah rezeki lho ngono kuwi. Nggih, badhe kersa napa Pak nyangoni nyanyi nyawer? Mantane lanang delik piye to iki? Sik mantan kakung. Mantan kakung. Monggo. Anu Bu, tasnya kula betakne pripun Bu? Bu tasnya pane ewu kula betakne pripun tasnya niku lho, pane ewu ngono maneh. Nah lagune apa lagune? Oh. Nggih sabar sik iki sik Ora nyocok. melok nanggap. Senenono. Senenono wong sik bingung lagu kok. Wis to Mas, sampean gak usah anu sing tenang ki sik bingung lagu. Wis siap lagune sampun Ibu? Mantan kakung? Iya, lagunya Manut. Mantan kakung pundi sampun Sembarang. sana? Oh nggih, siap ditunggu. Sing sunat, sing sunat. Mas Alvino. Dolan. Iya. Sapira Mas? Wah wis garing, wah tidur. Nggih.
Yo, Mayangkara Niken Salindri. Kaya lagi Bapak Haji, Pak Bos, Bapak Sutarlan, ampun mandha priyen Bapak, nika wau dereng telas sih. Omong ana sesuk wis ra kangge. Apane? Duite sesuk selak kadaluwarsa. Ra nek duit kedaluwarsa. Oh, nanti malam lagi ya. Polahmu. Nggih. Kono engko bengi nek. Ngene iki ning Jepara kan panas ya. Panas. Iya. Polek tipas-tipas ngene iki ya. Terus lho Mas. Enak ya. Laris. Wis tau nyekel dhuwit ngene iki? Wis tau nyekel dhuwit iki? Wis. Lah lak wis aja sok nyekel wong aku durung tau kok. Urung tau, urung pengalaman engko ilang. Tetep nek kene lho. Kok balik neh to kan? Ayo dikopiak dulu arisan. Iki dudu jalan sehat ya no. Dudu jalan sehat. Oke. So, yo kan. Iki si tongkas ya nduk. Kan. Iki ana pamundutan. Apa? Iki saka bolo-bolo RPM Wedding Planner. Dadi sing napa kuwi sing ngrias temantene kabeh iki dekore. Heeh. Kabeh cateringe kabeh. WO-ne kuwi RPM Wedding Planner. Iki ngersake Alolo sayang. Alolo sayang. Nyoh. Iya. Iki hadiahe. Nih kan? Apa? Iki hadiahe susuk 98. Susuk piye to? Berarti 2000 tok, Nak. Ora usah susuk. Kayak parkir. Ya, lagi gawe apa jenenge ngono kuwi? Kuwi jenenge toa. Gawe toa. Kurang banter, Mas. Butuh mic apa piye? Kok mic piye to mic? Iki lho mic. Oh iya. Ya mbak aturke, Nak. Iya. Alolo sayang. Iya. Keringete sik ben karo laran sik nduk niken. Matur nuwun ngagem panjenenganipun Bapak Haji Sutarlan. Ugi keluarga agung sampun kersa maringi bebungah ya Nak. Didongake muga-muga ora saya suda ning saya akeh rezekine ya Nak. Amin ya rabbal alamin. Nyapa to kok nangis sih? Nyapa nangis? Nangis piye? Keringetan to? Keringetan ki lho nganti teko kene bareng. Sampai mlebu jero. Ya, lagune apa Cahayu? Alulululu. Alolololo sayang dari RPM Mayangkara Naraja Audio. Yo. Ayo Mas Bambang. Oke. Apa itu? Di Botono. Di Botono mana tadi yang kali ini? Yo. Dari hati sayang, ayo liri. Sudah capek? Mau tambah lagi? Mau? Tambah berapa lagi? 5. Ayo. Ini kita kasih teman-temanku dulu aja, aku tak istirahat dulu ya. Tak minum habis ini foto bareng-bareng ya. Oke, matur nuwun Nduk Niken Salindri kersane radi istirahat riyen. Mangke malih nggih Bapak Ibu, nggih. Pamundutan setunggal mboko setunggal sampun dari teman-teman RPM Wedding matur nembah nuwun. Nah, Nduk Niken Salindri nggih matur nuwun sampun regengaken ing dinten menika. Menika tansah sarengan kalian campur sari Mayangkara
bersama Niken Salindri. Ya. Tasik semangat ya Pak Bu nggih. Oke. Habis ini kita berfoto dengan Mbak Niken. Ya sabar sih apa kuwi wacane kuwi. Agus Pesagi, info kata-kata Mbak Niken. Oh nggih. Gue bendane Mbak Niken infone kata-kata hari ini ya. Ini duo-duo. Duo-duo ben ketok rame ya kan. Ya.